sai kok royo. Dole kok yo banget anak. Yo kok aku kampung. Apa dia lakoni ora sedur. Lawa kakak dulu. Kuya iso. Aja malah jalan-jalan. Ora kepake. Karo dulu ora lali. Yo. Wis iki hidup-hidup karo dulu. Ya sholat dan golong satu. Jangan sebelum dia pakai batu. Yo, dia nak takoni. Iki mau sing mbok masak terus goreng iki jangan apa iki? Sayur apa? Jangan goreng ya. Jangan goreng. Kok gak sawan wis bedhet iki. Jangan goreng iki umure pirang dina? Kok nek iki jam dinten ya. Jangan goreng umure 3 dina. Janji adem kok panas. Janji adem kok panas. Ini nanti 3 dina. Kowe mana-mana dijual ya kurang ya kok nanti jejet ngene. Yo, saya dulu pangaji kan. Yo, ada lagi enak. Kenapa begitu rasanya kayak dan iki asli gori tenan. Iya asli. Telung dino bejejet. Pokoke biasa. Ini untuk elok ini. Bejejet telung dino. Berani kita rasanya. Lamun mentau rampung kababan iso dadi cukup desa lan iso dadi kutha besok karanono kutha budhet